Halo, selamat berjumpa kembali dengan Bapak Tukang Ngarit. Iki istriku makani kucing lur, aku makani sapi. Ya, bojoku mariki kate ngedusi bapak isik dingetno banyu lur. Mariki diangkat lur. Sehari-hari ini bojoku yang ini iki lur. Ngedusi bapak barang kayak dingetno banyu sing anget. Sakno lur mergane wis tuwek. Bapakku iki wis lorone wis suwe lur. Wis 12 taun lur. Gak iso mlaku. Nah, iku dikai banyu adem cekne anget. Aku isih makani wedhus lur. Mari makani wedhus siap-siap toto-toto. Nah, iki bojoku ngedusi bapak. Mulai mari didusi tak junjung lur nang kamar meneh. Setiap hari ngene iki lur. Setiap pagi akhirnya aku beraktivitas nang alas mesti awan lur. Sebab isik isu isik ngopeni bapak, ngopeni sapi, wedhus, bojoku ya umbah-umbah ngono ku lur. Nah, iki bojoku wis mari ngedusi bapak saiki umbah-umbah. Aku persiapan iki asah-asah ngesarit arepe berangkat nang alas lur. Iku bojoku isih meme kumbahan, aku persiapan. Setiap hari lur ngene iki. Wis alhamdulillah pokoke kabeh iku disyukuri. Iki aku arepe berangkat nang alas disambut bolo-bolo iku. Bolo-bolo nunggu aku toto-toto lur. Nah iki. Mari iki berangkat lur. Oke baere ora klamben memang lur. Saiki kate berangkat klambenan. Saiki mangan lur. Kate berangkat nang alas mangan sik lur. Ah iki lur persiapane. Persiapane ya ono pacul, ono bontot barang lur. Halo lur, iki aku kate berangkat nang alas betuk meneh di alas kono lur. Halo lur, iki aku wis teko alas lur. Purane sing akeh lur, ndek embong mang enggak sempat video. Wis